Wah, mumane ngan ramane mluwe kok. Ya padha ngancare iki. Transparan. Transparan. Dari Kediri ngendi? Kuwi Makassar. Nana yo. Se. Urung. Tani. Dari mana, Bang? Dari mana? Dari Kediri ngendi? Ngancar, oke. Dari Ngancar, oke. Wah, layangannya emot api. Weh, lurut. Ram-raman Doraemon. Wah, mumane ngan ram-ramane mluwe kok. Keng pundi, Mas? Lokalan. Produk ngancar iki. Perdana, Mas. Perdana anyar iki. Jajal mbulo ora iki kok. Oh, dari Ngancar ram-raman Doraemon. Hati-hati Pak sopir. Wah, langsung mengudara, guys. Wah, enak. Grup Ngancar iki mang ram-raman kabeh. Yo padha ngancare iki. Tas dados tok. Wah, motifnya serigala iki. Serigala produke. Produk Ngancar iki. Wah, sawangane. Pirang meter sawangane, Mas? 2 meter ram-raman, oke. Woi, sik. Waduh iki. Wah, iki. Wos. Omanan, Mas. Halo sing ngedukne iso apa ora kae engko? Den samangan, Mas, yo. Mbah kae piye medune kae engko? Piye kae engko? Wes aman medune halus banget. Melu. Apa mati pengen iki? Transmanan. Transparan. Endole maksudnya. Endole apa ini? Layangan siluman pengen ya. Siluman apa jenis mitonan? Babon anggrem ya malan. Babon anggreme siluman. Wah, kayak nyasak. Oh, pesto sampai ono kabeh. Oh, ayo. Siluman beban anggrem. Ram-raman emang nyambit iki. Sing ijo mang. Iki nyambit iki. Oi. Landing dengan sangat halus. Nyambit. Yohan, yo! Yo! Oh, kendodohan didik!